Dik Yoko. Terus eling-eling ora
matur sembah nuwun nggih. Berkah selalu sehat selalu, rezekine lancar ya. Enggak mau, maunya di sini. Bojone sampai piro bojone? Joget Mas Gondrong. Mosok wis sangar ngono ora joget. Joget. Karo ke DJ.
Bate nggih. Tarik ke DJ lagi. Maju mundur. Sirah umat ora bisa Andam tresno mas uga andam watu Mikir butuhe mikir belanjane Dur saiki bingung mulane Telung dino Uleh brono Telung dino bali ning kene Sera setino aku sopo Sera setino aku wong liya Sing setino aku Mas Yoko Ya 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 buser bar rahasia Terima kasih Tapi penggelapan. Woi Semar Mulyo lho iki kita jalan-jalan ke Gunung Kidul Kak sing kalau sing kondang pariwisatane karo panganane luar biasa. Tak pikir kowe wis lali mas Ora. Karo aku cah gunung kidul Eling-eling panggonan nyuwun Lantang Ngayogja sawetan Bandung Sing kondang kaplekan tiwul watu lintang apa watu kapur babakan seni orang maido akeh sing kondang akeh sing misuwur Ngersake sing endi iki pasukan batik bapak-bapak panitia. Piye Lesi Sri monggo. Monggo ini spesial ngagem pasukan batik. Yang mana sih? Niki, monggo Pak ayo joget sini. Oh Pak Ayo. Ini Borono Sini sana boleh. Monggo Pak De. Sini Piye Kang Sun? Sini Joget mriki ayo. Tak pikir kowe wis lali karo teknik sang gunung kidul eling-eling panggonane dhuwur ratah Ngayogja sawetan Sing kondang kaplekan tiwul watu lintang apa watu kapur babakan seni ora maido akeh sing kondang akeh sing misuwur. Oi.
Mas Bandung ki Pak D. Sehat-sehat nggih. Amin. Semar Mulya. Mas Ringgi, Mas Irwan, ayo lo. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangenku marang sliramu. Yen ate andung tresno bebarengan ning kedhung saiki ado papanku kabar kepiye watane aku tansah ngantuk-antuk Mas Ringgi muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni Alah Mas Ringgi, ya Allah. Kat mbiyen kok ijik ganteng lho. Aku wis 20 tahun gak ketemu lho. Selawe tahun ya tuwek ben kok ya selawe tahun lho. Kokean ya? Kokean ya? Oh, Kokean. 20 dino, Nah, 20 ngono. dino. Selawe tahun ini kancane dadi kijing kabeh sono ya. Ya Allah. Lah iya. Panyuwunku mring sliramu rukun tangising ati iki liwat angin wanci dalu aku titip salam kangen ning ati Semar Mulya Biaya Pangsit
Bos Parno. Weh kok padha karo jenenge pacarku ya? Wah. Oh yang punya bandara. Ya. Ini Mas Ringgi udah, Mas Irwan udah. Mas Bos Parno mana? Lagune bablas lali janjine. Bener ya Mas Ringgi ya? Ayo bos, keluarin bos. Susah ya keluar ya? Angel. Ya Allah, sini saya bantuin ngeluarin. Boleh nggak? Ya, kayak gitu kan. Saya bisa loh bantu ngeluarin. Lali janjine Mas Landa. Panyuwunku mring sliramu. Kita goyang lagi bro. teko mulih. Nggih, Bu. Lha gak lunga-lunga aku, Mas. Aku lho pun biasa nek kalih Mas Ringgi kok, Mas. Janjane kowe ning ngendi?
terakhir iki. Gah aku. Gah. Enggak apa-apa wis. Karo aku mosok ya hitungan, gak oleh no. Biasa. Langganan ngene iki. Dol aja gawa neh jarene ya Allah. Janjane